Nggih. Matur nuwun. Ya. Ki ya ora lali diaturke Piye, Mak? dirawuhi karo di support awake dhewe didukung karo panjenengane Pak Joko Budiarto. Oh ya, Piyaine sing lenggah neng kiwa kuwi. Oh ya, Kuwi penasihat pepadi DIY lho. Mendukung dan mengapresiasi awake dhewe. Matur nuwun. Donga panyengkuyung lan donga pangestune, Nduk. iya, Uga mengapresiasi merga kedaulatan rakyat kuwi tansah konsisten lan ora kendhat nganake pagelaran wayang kulit saben ulang taune. Oh ya, Mak. Matur nuwun. Iya. Ki wis diaturke mau. Ya, Iki pokoke sesuk korane aku arep tuku. heeh. Sing nggon bagian fotoku arep tak kethok tak figurane ngomong. Nggo cerita anak putu. Wah iya. Perlu. Wah. Iya. Matur nuwun. Iki slogan tahun ke-80 kedaulatan rakyat ya kuwi migunani tumraping liyan. Lho, dadi ya kaya angka 8 kuwi mau sing blungker ora ana ujunge. Iya. Kuwi migunani tumraping liyan tiada henti, tiada akhir, tiada ujung. Iya. Dadi terus ya, Mak. Iya. Berguna menyampaikan wis pokoke akeh banget lah. Matur nuwun. Iya. Ayo yu. Ken, Sapa? Ken Narok. Mbak Niken kok Ken Narok ora. Ken Dedes. Iya. Di pelok, Mas. Nggo apa? Nggo spot. Oh ya. Jeruk garut adute. Nggih. Selamat malam, Mbak Niken. Selamat malam, Bu Limbuk Bucange. Nggih. Matur wah iki piyai laris. Iya. Amin. Ora laris iki lah dodolan apa wong. Dodolan kebaya ta, Mbak? Nggih. Kejaba kuwi ya campur sari. Penyanyi campur sari iki, Nduk. Oh iya. Pokoke napa mawon sing penting halal. Lah nek nyindani wayang kok larasane dadi larasan kibot. Ora aja kuwatir. Iki sinden senior. Kowe urung kenal wayang iki wis bengak-bengok ning nggon wong wayangan, bengak-bengok ning nggon wong ewo. Bengak-bengok iki tegese piye? Edan. Iya. Bengak-bengok. Nggih, mengucapkan selamat ulang tahun ngagem kedaulatan rakyat. Nggih, Mbak. Semoga selalu memberikan informasi yang bermanfaat, semakin Amin. berkembang, semakin maju. Amin. Amin. Tak kira Yang yang ke ke-80. 80 Nggih. saumurane Pak Ipung. Halo, Pak. Pak Ipung 80 tahun. Heeh. Laire 1945 to kowe. Nah, Sapa? Zaman purba. Jaman purba. Aku wisanan yang kuyang awake dhewe iki wis nganggo sandangan saka kulit pohon kae. Kayak bahasane iki sih bahasa tobangado tobanga. Ngono tak ajari basa Jawa. Oh. Sapa Pak Ipung kuwi? Isih berbulu ya. Wes ora gagas sing ora. Nah, manusia zaman dulu kan Heeh. berbulu. Iki biyen ya bener zaman biyen iki Pak Ipung kuwi senior lho, Mbak. Oh, nggih. Heeh, zaman Pak Swargi Pak Kaca ngasta ning KR kene kuwi Pak Ipung wis ana kene. Iya, wis ngendang. Heeh, Oh, ngasta kendang. Heeh. Nggih. Dadi kuwi piyai luar biasa. Oh, luar biasa. Heeh. Luar biasa. Nggih, wonten dawuh wonten pamundutan saking Aceh wau. Aceh apa? Papua. Papua Oh, kok Papua Aceh. ya. Iya. Pak Aceh ki eneng kulon, Papua eneng etan kok adoh men melencenge. Pak sinten pingersakne? Sik tak aku lali ya asmane sapa. Sik, Mbak. Iki piyai luar biasa iki piyai bos iki. Iya. Pak Bardimas Setyo Budi. Oh, nggih. Papua. Iki asine piyai Jawa. Ning lenggahe ning Papua mergo kagungan usaha ning Papua kono. Oh, ngaten, nggih. Heeh. Lah nek sampean kersa diparingi gawean kaya Mas Semplok kuwi entuk gawean ning Jakarta.
Sampeyan ora apa-apa gawa ning Papua. Ning Papua. Heeh. Ganti kostum aku nggo. Aku ya wis mulai belajar kostum Papua kok. Oh, iya. Heeh. Nggen. Tembange, Mbak. Tembange menapa? Capek gutuk. Caping gunung. Capek gunung, capek gutuk. Gandeng sing ngomong ki wong pilek capek gutuk. Oh, iya. Capek gutuk. Pelek barang angsal mboten. Oh, boleh, Mbak. Nggih. Ben napa nggih ganti Nggih. suasana. Ganti ngoten. plastik. Kajenge mboten monoton. Heeh. Oh, nek men ra monoton ganti suasana, ganti nada to, Mbak? Nggih, Oh. ganti gaya. Gaya. Ganti larasan. Larasan ora kok gaya. Janis piyae kok le demenakake. Iya. Demenake. Heeh. Tur yo nek nembang ki senengku le. Ayo Mbak, muni sik Mbak, muni. Pripun? Dibawani sik, dibawani. Yo. Ana swara le ngelendi. Ah iya. Swara kok ngelendi ya. Iya. Yen memajang mung karo janur kuning Beda larasan kuwi beda cengkok ya, Mbak. beda cengkok beda Nggih. rasa. Beda rasa. Nggih. Tak nyoba ah. Tak nggih mekaten to? Nggih, Mbak. Ning sing ora apa-apa caping gunung dipeloke barang apa. Penting ora lasem pelok barang kuwi mumetke. Sing delok mumetke sing nabuh. Iya. Sopo? Ah, ayak kerawitan pelok barang ki. Apa gitu man? Iya. Nggih mboten napa-napa, sing penting saged Nggih. nggarap niku napa-napa sekeca. Oh, ana gamelan ki kudune pelok ki jiro lupat monempi sing padha nobar ana ngomahku, Mbak. Nggih wonten jeruk legi. Jeruk legi. Iya, ning Sugeng omahmu, Mbak. mirsani. Iya. Komplit tangga teparo kae do nglumpuk. Iya. Lah ngomah ning sapa wae? Wah, yo sapa-sapa ning omah aku. Iya. Piye to? Aku neng kene kok sing ora didelok ki sapa nek kowe ning omah ora. Oh iya, yo. Telasaken, Mbak. Segera bisa Matur suwun Pak Budi saking Papua sampun. Nggih. Minjam Sapa-sapa? malih menawi ngersake transfer teng kula mawon. Ampun, Pak, ampun. Ampun, Pak Karyanto. Ampun Mbak Niken, Mbak Niken pun sugih. Kula sing luwih butuh ya, aku luwih butuh Ya aku. butuh aku no. Lho, lah omahmu wis apik magrong-magrong kok. Lah aku kan rene sing ngopeni, golek dhewe. Omahe apik tingkat loro kok entuk PKH. PKH piye to ora ya? Kowe kuwi Kayak iki ora PKH. ora to. Raskin. Wah, saya parah. Atur Kok wis suwun. piyayi larise ra jamak adol kebayak 1.600. Amin. 600 ping 10 sedinane wis pira wae. Ngono kok gase 3 kilo. Sapa? Mbak Niken kuwi ngisini-sini lah. Gasku ki akeh ya tak gawa barang kok. Ora enek Piye? 3 kiloe kok mi. Gelem ta? Ora wis. Sampun. Ya sampun gas sing tak gawa ki mung gas metana. Iya. Heeh, matur nuwun Mbak Niken. Heeh. Bener transfer ning rekeninge bapak kok ndosok aja. Nek rekeninge bapak engko ki mlebune ning kas nggo wiyaga. Iya.
Ora lah kae si Mas Sigit, Mas Semplok arep budal ning Jakarta kae tok sangoni ora. Tak sangoni santai wae, Mas. Iya. Donga, Mas. Iya. Iki ora perpisahan ning Mangayu Bagya Mas Sigit Semplok. Sing asta bunang penerus kae. Wah, sing ketok putih dhewe kae lho nduk piye. Putih dhewe untune. Ngawur ora. Kayak arep entuk gawean tetap ning Jakarta. Oh iya, nek kala mangsa prei ya awake dhewe ya enek jadwal panjenengane diusahake kondur melu awake dhewe. Oh iya, matur nuwun Mak. Iya. Tegese ora undur diri, ora pensiun saka grup Angesti Sutaya Utama iki. Ora. Santai wae, kae ora njaluk pamit arep pensiun ki ora. Oh iya. Hanya sementara waktu untuk apa? Ayo dipinangkani lali janjine iki mau saka penjahane Pak Haji Saidi. Ya. Piyai Arab. Lah kok iso? Arab Saidi? Wah. Pak gebuk lho kowe mau. Guyon aku nek karo Pak Saidi iki biasa kok ya wis mayang ning daleme barang. Ha iki sing taun ngarep ya rencana arep nimbali awake dhewe. Alhamdulillah. Iya. Nimbali kon wayangan, ming jak wedangan. Wah. Iya Mbak diaturke. Sapa, Mak? Mbak Via. Oh ya. Sepote pelok barang mau, Mas. Sepote pelok barang. Pitik walik jambul saka kolong mambuhe. Monggo sampe kundur weteng kula sampun godhong ati. Ora nek sing nembang iki kok sepote kaya ngono. Ayo monggo sami kundur. Oh, dereng kondur nggih mboten ditembangke. Ki anu Mbak. Santai wae bubare jam 2. Iya. Nggih. Dadi kowe iso bablas ning Jalan Kapas. Jalan Kapas itu mana? Aku nggak tahu. Areng apa ning kono? Resik-resik, Nduk. Oh. Ngendi to Jalan Kapas ki? Alah apa? Cerak apa to? Cerak kok kene. Ya engko tak mampir. Iya. Tak indang-indang Jalan Kapas. Heeh. Diaturke. Nggih. Lali janjine saka penyanyi Pak Haji Saidi. Piyaine rawuh lho. Nggih to. Heeh, wae ado-ado saka. Kula dereng salim lho. Lho. Lah piyaine iki mbuh lenggah ning endi aku ora. Oh, lah kae piyaine ning kono kae. Saidi, nggih, mugi-mugi pinaringan sehat, Amin. rezekinipun lancar nggih, Pak nggih. Diampirke kon dolan ning daleme kono, Oh, Mbak. nggih ngenjang, Pak, kula mrika. Kono daleme ra anyar to bangun meneh. Kayak butuh asisten rumah tangga Pak Haji Saidi. Napa leres, Pak? Kula tak daftar. Kula nggih saged nek go resik-resik wae. Iya. Resik-resik ki diresiki saka reget ora to resiki iki tok dol ki ora. Lah iki keahlian kowe. Cah kok nek kon dol-dolan kok le wasis. Ha iya. Ha iki. Iya. Lali janjine nggih. Lali janjine dibawani. Heeh. Kok rada apa flu Mbak kok jegok-jegok apa watuk-watuk. Kok jegok-jegok to padha. Rada watuk. Anu niki kula nembe pilek. Oh, pilek. Nggih. Nggih. Hati-hati aja do cerak-cerak. Ora kok aja do cerak-cerak. Kowe nyindenmu ning halaman depan ngono wae. Men ra nulari liyane. Men nulari kancane. Heeh. Iya. Iya. Pun mimik tolak angin kok wau. Hubungane apa? Pilek kok karo tolak angin. Ayo men. Bawani Tina. Tina. Tina minggu Akang kang tak henti nano tinamune naya ngaya
Lagu iki ngelingke sing do ndek utang, Mbak. Iya. Ah, kuwi sing do ndek utang-utang kuwi. Si sapa tulak tunggul kae. Ah, pundi? Sing nyaran kae. Sing nyaron kathah 700 mingan. Wis rada tak ikhlaske nek 700. Alah Mas, gur 700 boyo gendang men meneng. Anggepmu ora perkara meneng karo ora meneng. Lah kepiye? Nyaur utang ki wajib kok. Lah ketaun wingi tok bahas wae sih. Oleh utang ketaun wingi kok ya. Heeh. Anane pijar Sinden-sinden drok kelegan nek wayangan ning tengah kota ngene iki, Nduk. Lah pripun? Wis jajanane wis bedudak. Pepak niki wau Jan ora mawas sing ene ngisor blencong. Lah ngapa? Aku ki Meri. aku ki nek arep mayang kuwi wetengku ki tak kosongke. Oh ngono. Mergane? Lho, nek kewareken mah ra iso mikir. Oh, malah ngantuk ya. Oh, lah iya. Aku saiki ngelih aku. Yo ngapa? Terus ngapa? Lah ya gur informasi tok aku. Tenan aku ngelih, ning ora piye-piye. Ngomong aku biasanya nek ngelih terus muring-muring kaya hawan iku. Aja tak uring-uring lho aku. Ora, mesake wong lagi pilek kok. Iya. Nah, nguring-nguring kowe iki sesuk nek wis mari pileke. Iya. Ya. Pinter. Pinter golek alasan ngander-ander angan dukur. Susulen Mbak Yanti kancamu kuwi. Iya. Ngateka Mbak Yanti. Susulen, Apa mau? Susulen. Susul. Tak kon nyusul. Oh, tak kira Men ra apa dhewe mau. kancanono ngono lho tegese. Mesakno aku kancane. Nek dhewe turun mental. Iya. Aku Ya. Sapa iki? bareng angel lho bareng ki. Ya. Apa iya? Enten-tenan lho. Yo. Aku wis ora percaya. Aja kesusu ta, Ja? Ya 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 ya. Manusia sendro. Menarilah. Mbah Tommy.
Pengramane semene penak ora? Hah? Penak. Apa kurang banter? Ah, ora usah banter-banter lah. Iya. Ya request karo sing jaipong aja karo aku sing Pun sementen mawon, Mas. sing mengkuwi Rama iki sing jaipong iki mau kesusu ora fokus. Kesusu Rafi. Aku Iki mau. wis tak. Larek ngopo? Semene wae kok nek misale dimbui ya dimbui sithik wae. Nek dimbui matur nuwun, ngono ya. Nek dimbui sithik wae. Oh iya. Ora usah banter-banter. Kuwi Mas Mojo. Aku minangka lidah sinambung saka Mbak Yu dimbui sithik ayo umpama arek ngono. Kurang sih. Heh? Kurang. Sithik wae. Oh ya sithik. Biasanya sepiro? Ora ngerti aku. Lali ya. Yuk. Au. Aja lali pecute ki mau. Yo, Yuk. etrek kok nanteng kuwi. Lah ngapa? Utange 300 karo aku. Wah. Ya Allah, iki samene iki dirimu kelingan nominale kabeh. Aku ki piutangku akeh. Nggonku dicatet ora? Nggonmu heeh. Oh ya wis. Santai wae. Ya, telaske. Pindho kok ya, Mak. Pindho kok manggope ming pisan apa? Ya. Janjane kowe nek. Sekali lagi. Pecuti barang. Iya, lak dhek kan pengedram jadil. Sapa sing jaipong? Mula kok rupane kaya barongan. Ngawur kowe iki ora. Guyon lho aku. Iya. Aku ki nek ngrembug utang, wong semene iki sing babar pisan ora sahur manuk urun rembug ki ming Pak Sulis Bronjong. Lah ngopo? Lah aku ndek utang karo wonge. Oh. Kewalik malah. Dadi nek umpama utange Mas Juwang ki disaur ning aku, ki tak nggo nglunasi utangku. Nggone Pak Sulis. Heeh. Kowe. Ngene-ngene aku ki utangku akeh. Iya. Mikir ndek pikiran kok ora. Telaske Mbak Yu. Ya. Janjane kowe nek. Asai. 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 Asai.